Pidato perpisahan kelas 6 Wisyah Cahya Pramita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kepala Sekolah ingkang minulya, Bapak Ibu guru ingkang kula hormati, para mitra dala adik-adik sedaya ingkang kula tresnani. Sumangga kita ngaturaken puja lan puji syukur dumateng rasanipun Gusti ingkang Maha Agung, ingkang sampun paring rahmat lan hidayah dumateng kita sedaya, saéngga kita saged pepanggihan wonten ing adicara maningka. Kula maningka wakilipun kanca-kanca kelas 6. Keparenga kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa rawuh wonten ing adicara manika. Kula ugi ngaturaken gunging panuwun dumateng Bapak Ibu guru ingkang sampun ngekulah bentak kula wiwit kelas 1 ngantos kelas 6 maningka. Kula sedaya boten saged ngaturaken piwales menapa-menapa, namun nderek memuji mugi-mugi Gusti ingkang Maha Agung tansah paring kawilujengan dumateng panjenengan sedaya. Mboten kasupen kula sekanca nyuwun pangapunten menawi sakdangunipun wonten pawiyatan maningka kathah atur kaliyan tindak tanduk ingkang kari mranani penggalian panjenengan sedaya. Kula sekanca ugi nyuwun tambahing pangestu mugi-mugi saged nglajengaken sekolah ngantos dumugi paripurna. Wasana cekap sematen atur kula, bilih wonten kirang duganipun atur, kula nyuwun agung ing samudra pangatsami. Matur nuwun sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.